Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urip iku ora gampang. Urip iku pancen angel. Bener apa kang dikandhakake Gus Plus. Urip pancen angel, kudune ora usah ngomel. Urip mbutihake perjuangan lan kerja keras. Upama urip iku gampang, banjur apa gunane Rasul paring tuladha kanthi perjuangane kang rekoso banget. Saupama urip iku gampang, kaya dene beber epek-epek tangan, banjur apa gunane Gusti Allah merintah manungsa dikongkon sabar. Urip pancen angel, nanging kabeh bisa diperantasi. Sukses bisa kelakon, nanging butuh perjuangan. Penggayuh utawa cita-cita bisa katekan, butuh drewering kringet, uga tetesing eluh, malah kadangkala butuh ilining getih. Ora ana sing dumadakan utawa instan ing donya iki. Kabeh butuh proses, sithik mbaka sithik. Nanging kasunyatane akeh wong kang ora betah marang ujian lan tantangan. Kamangka ujian lan tantangan iku kang bisa gawe sukses lan gawe mandhes jroning ati. Urip kangelan iku dalan saka Gusti Allah kanggo ngungkal potensi kang ana ing dirining manungsa. Kaya dening pedhang, asal usule saka wesi kang diobong banjur digembleng makaping-kaping. Semono uga mutiara dumadi saka kerai kang nempet lara kang banget suwene, jalaran lebonan wedi utawa pasir kang dadi klilip ana ing awake. Manuk ulung utawa elang, salah sawijining kewan paling perkasa ing awang-awang. Kaprigilane mabur luwih dhuwur tinimbang manuk liyane. Ora kaget, gambar lan jeneng manuk ulung dadi simbol ing endi wae. Nanging akeh wong kang ora ngerti yen sejatine manuk ulung pranyata dheweke ngalami periode paling nyedhiyake nalika umure 40 taun. Ulung bisa urip nganti umur 40 taun nanging dheweke bisa urip luwih dawa maneh nganti 70 taun. Mung wae yen kepengin urip dawa kudu ana perjuangan sing luwih lara. Nalika umur 40 taun kukune wiwit tuwa lan angel kanggo nyengkrem mangsane. Cucuke sing landhep dadi dawa lan bengkong nganti pungkasane pecah. Ora mung iku, dheweke kangelan mabur amarga wulune saya tambah akeh lan kandel. Ulung kudu ngliwati wektu sing angel iki supaya bisa urip luwih dawa. Ing umur 40 taun, ulung sejatine ngadepi pilihan loro, yaiku ngenteni mati utawa nglakoni proses transformasi sajroning sawise dina. Yen milih ngowahi, mula manuk ulung kudu budidaya mabur kanthi angel menyang puncaking gunung. Ing kono dheweke bakal gawe susuh ing pinggiring jurang lan miwiti proses transformasi. Sabanjure manuk ulung sing sejatine wis ora duwe daya bakal nyabut wulune dheweke lan mecah cakar lan cucuk kanggo entuk kalodhangan urip kang kapindho. Kanthi mangkono dheweke bisa entuk wulu, cakar lan cucuk sing anyar. Sawise ngliwati proses sing nglarani, dheweke siap mabur lan urip nganti 30 taun maneh. Kupu minangka kewan sing apik banget lan narik kawigaten.
Kupu ora mung teka ing lumahing bumi, nanging liwat proses metamorfosis saka kewan sing diarani uler. Nyebut jenenge wae mbok menawa ana wong kang jijik, gigu, wedi, njalari kulit gatel, ngrusak tanduran lan liya-liyane. Iku sinonim banget karo sifat ala. Meh ora ana sing kepengin mbek, nanging nalika uler dadi kupu sing ayu lan endah, kabeh wong nyoba pengin duwe lan malah muja. Dheweke ora wedi karo kupu sing sejatine asale saka uler mau. Kuwi kupu kewan sing ayu lan narik kawigaten. Panganane uga minangka bahan pilihan lan tansah bantu proses penyerbukaning tanduran. Kanggo dadi kupu, uler luwih dhisik dadi enthung, yaiku metamorfosis sing ing basa manungsa yaitu nglakoni poso, nyingkiri saka mangan lan ngombe, nutupi saka kesibukan urip kadonyan. Dalan urip sing diparingake dening Gusti Allah Subhanahu wa taala kadang kala angel dimangerteni dening pikiraning manungsa sing pinates iki. Ananging kuasaning Gusti iku ora ana watese. Dene pikirane manungsa iku cepet lan minates banget. Gusti Allah iku maha weruh, ananging asring manungsa ngrasa sok luwih weruh. Saben dina kita ngrengek njaluk marang Gusti Allah, nanging giliran Gusti Allah bakal maringi panjaluk kita malah nangis, kita malah nyalahake Gusti Allah. Kita ngrengek nyuwun rezeki, giliran Gusti Allah paring rezeki, kita malah sedih. Asring nyuwun daya kekuatan, nalika Gusti Allah ngirim masalah, kita malah kelangan pengarep-arep kita nyuwun kamulyan. Nalika Gusti paring pacobaan, kita nyono ala yen Gusti Allah iku ora adil. Kita nyuwun kabegjan, nalika Gusti Allah ngutus wong sing kita malah sambat. Kamangka sejatine masalah iku minangka dalan saka Gusti kanggo menehi kekuatan. Pacobaan mujudake dalan saka Gusti kanggo nggayuh kamulyan. Semono uga mbantu wong liya minangka cara sing paling apik kanggo nggayuh kabagyan. Mula bener apa kang dikandhakake para pinter, kita nyuwun kembang marang Gusti Allah, nanging panjenenganipun Gusti Allah paring kayu kang ana erine. Kita nyuwun kupu kang endah, Gusti Allah malah paring uler kang jijiki. Kuciwa banget rasaning ati lan sedih. Nanging kasunyatane kanthi lumakuning wektu, kayu kang kebak eri iku tukul kembange kang endah nyengsemake. Semono uga uler kang sakawit njijikake, wusanane dadi kupu kang endah narik kawigaten. Ya mangkono iku dalan saka Gusti Allah. Gusti Allah gawe endah ing pungkasane. Mula para kadang aja wasumelang karo panguwasaning Gusti Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.